Awas dicoba Ger. Ayo, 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 ayo. Hey, oh hey, oh ya, hey, ya, aus, hey, ya, la la la, aus, ya, hey, di rumah bising becing mana? Ayo le Kamal. Hey, hey, yo, ya, sayo, oh ya, oh iya, hey, oh ya, ya. Hey, hey, oh ya, hey, iya, oh ya, hey, aus, oh ya. Di rumah sing becik mana? Oi, oh. Hey, oh ya, hey, oh ta, hey, ya. Oh ta, hey, oh ya. Ayo Ger. Oh ta, hey, oh ya, hey, hey, ya, ya, hey, ya. Ayo. La. Ow. Hey, yeah. Yes. Ho. Hey. Ya. Hey. Os. Ta. Yeah. Ya. Os. Hey. Hey. Ya. Hey. Os. Oh ya. Os. Lo. Os. Hey. Oh ya, ayo di rumah dulu. Ager. Ayo, berapa ini mentengan oleh? Ya. Hey, ya. Hey, ya.
Lo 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 lo. Ho ho ho. Ais. Ager. Rumah ger, di rumah ger. Ayo. Ayo di kalangan kanggo kocok-kocok reok saja ya. Hei, oh, oh ya. Ayo di rumah tersebut cik. Ais. Oh, oh. Ager. Lo. Ais. Oca. Aipan, go nang anu man, nang Pais man. Ais. Ah. Ho ho ho. Oh, ah. Hey, ta. Yo. Hey, Oh. ah. Ais. Ah. Ah, eh. Oh ya. Ah, Oh. ah. Oh. Ah. Ais. Oh. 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 Hati jago sing cik. Ye, ah. Lo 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 lo. Ah. Ayo teman panasihati mas. Ayo, dipun minangkani. Oh. Panasihati bro. Ya, hey, ya, hey, ya, la, hey, mas. Ayo, kelompoknya siap nih. Hey, ya. Ayo di rumah ke sing apik. La. Ice. Hey, hey, ya, iya, la, kita, ya, ya, ice, hey, ayo, la, hey, ya, hey, ace, hey, ya,
S ya la Cia hey ya hey S ya hey hey ta ya out os yo hey yo ya hey ya ya to ya Los. Out. Low. ayo Os. kita jake alon-alon le Out. Hey. Out. Os. Kalian tengager. Os. hey Os. ayo kita jake alon-alon le ya Os. Low. Ayo. Ger. Karsito ger, kelompok ger. os Low. Keno ger. Os. ayo carane le Os. Panas. S hey Low. S Out. ya Ois, no, oi, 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 kita jake alon-alon le takono jalukane le takono Mas Gong pamit boleh, awet boleh Mas ois.
Giman katuran tebak gelaran. Ayo, tuan rumahnya Mas. Kaki pecah kelompok. Napa jroning ati tinggal dika wong sing tak kasnani nanging badhe kados pundi kok kawula sadermo katur puji karya Rarja sapungkure aja lali asring kirim warta benjang diko yen to nganti digawe kunjiwa batin kula boten lila yen to nganti wong disiya-siya semene atur puji karya Raharja sapungkure aja lali asring kirim warta maneman benjang iko yen to nganti digawe kunjiwa batin kula boten lila yen to nganti boten sia-sia. Oke, minangka pasigatan tari dadak praugi jaranan Cahaya Putra Manunggal sampun paripurna ngibur panjenengan ing dalu menika. Dumateng sedaya para pamirsa kakung Sumawana Putri kangge pamungkasing pagelaran. Kula ngaturaken